iki saka Profesor Dr. Imam Robadi. Ya, Pak Imam Robadi. Kepareng monitor, matur nuwun nggih. Saking Bapa Haji Daryono Klecorjo ingkang bakal nimbali awake dhewe tanggal 2 Juli sok. Ya. Duet mantul Pak Cayo kalih Bu Kesi. Nggih, menawi wonten wekdal nyuwun gending sakitnya tuh di sini. Wah, nggih. Oh, wi nonok lagi sing nembang kuwi. Siap, nggih. Pak Ari Tukang, nggih. Derek mirsani saking griya, Pak, nyuwun lagu Ninggal Katresna nuwun. Nggih, ya. Yo, alon-alon. Ya, Wah, meh kecer siji. Saking Pak Lurah Pupus ngebel. Wah, wingi wis wayangan, nggih yo. Rawuh nih Pak Lurah nih. Nggih. Assalamualaikum, sugeng dalu. Mbak Limbuk nderek wungon ngaturaken salam budaya. Salam untuk Mbak Limbuk beserta kru Madangkara tetap jaya. Kawilujengan tansah hanyarengi panjenengan sami. Amin, matur nuwun. Ya, ya alon-alon sih. Umi Hafifah Slindru Songo pamundute Sri Huning Mustika Tuban. Ya. Ya. Supati toprakan wae. Duduk, duduk. Matur nuwun sik Om karo sing wis maringi wujude bayak ning Sinden Madangkara. Oh. Matur nuwun dumateng Yuseli Ponorogo atas sponsor kebayanya. Semoga yang punya Yuseli sehat selalu, panjang umur dan rezekinya lancar. Amin. Sampun. Penak dinggo bayake. Penak gratis sok. Labine. Ayo kaya wong mangan ning warung, enak nduk, enak. Dibayari kok nggale kuwi. Luar biasa iki lho nduk, sampean mulih ning kandangmu dhewe, mulih ning kabupatenmu dhewe, nyatane wong semene mbane iki kabeh rata-rata tresnani karo sampeyan. Kira-kira matur apa karo para pamirsa sing semene akeh. Ayo. Matur nuwun ingkang tanpa upami Bapak Ibu. Panjenengan sedaya sampun kersa tresnani kula. Mugi-mugi panjenengan pikantuk berkah saking Gusti, terus panjenengan panjang yuswa, terus sehat selalu, terus rezekine lancar, terus panenane kathah. Seto, kowe iki arep parkir apa arep nembang? Kok teras terus. Jajal, saiki dadi berpikir cepat, mengucap dengan cepat. Kagem sedaya para pamirsa kula ngaturaken panuwun panjenengan sampun tresnani dumateng kula. Mugi-mugi menika dados amal kesayangan panjenengan. Jenengan kula doakaken dados piyayi ingkang sehat walafiat, murah rezekinipun tansah pinayuan dening Jawa Agung. Cepet ngono jajal. Jiroluya. Mugi-mugi panjenengan sedaya sampai kantuk rahmat saking Gusti Allah, pikantuk berkah saking Gusti Allah, pikantuk berkah saking Gusti Allah. Gusti Allah. Kan saged to, Pak? Eh? Mboten saged. Oh iya, pancen ya karaktermu ngono ya. Ora apa-apa. Terus piye omong apa neh? Terus nggih sampun. Ayo. Terus matur nuwun dumateng Bapak-bapak panitia, Bapak napa nggih? Bapak Eko wau nggih. Bapak Eko nggih, Pak Eko. Terus Pak Lurah. Pak Lurah, Pak Kades. Lurah karo Kades sih podo. Kowe iki tak kueplak kowe iki ora. Pak Lurah, Pak Dan Ramil, Pak Polisi. Bapakku. Sopo? Pak Wiji. Wiji sopo? Wiji tikus. Ora. Rawuh rene to? Nggih. Oh iya. Pangestoni kula, Pak. Wah, Ya, nadyan kaya ngopo lan kepiye saiki lek sampean wis mulai naik daun. Aku yang ngerti sampean wis dadi bintang tamu sing nyupiri pakmu ya. Nggih. Mula aja mentolo-mentolo karo bapak. Mosok aduh teko Kebumen pakmu gur kok 50 iki karemu piye? Pakmu cerita karo aku.
Jenengan nyupiri Umi to Pak Wiji? Nggih. Beta mobil nggih kula mboten kenging Ponorogo ngampili teng Solo lajeng bablas teng Kebumen. Jenengan nggih sangon nggih. Pinten? 50. Aku tegel-tegel karo bapak iku. Mboten lho Pak. Lah niki wau pun nyuwun arta kula lho Bapak. Heh? Nyuwun arta kula mleh. Nyuwun sang tumbas graji. Lah nggih apa? Bapak kula kan sakniki hobine usung kayu, golek kayu ten ngalas. Oh, alah. Jane pun kula kandhani, Pak sampean ki wis tuwek ora usah golek kayu ning ngalas, kula mboten. Terus lah piye? Engko nek gas larang adewe wis ora tuku gas ngoten kok. Oh iya. Ning kamar mandi mburimu wis dandani kae. Dereng. Mbok mosok sinden kondang. Sampeyan iki sinden kondang, sinden viral ning YouTube kabeh do ngerti. Kamar mandi iso tutupi ngai kebo iki lho. Mubeng kebo tulisane semen Gresik barang ora. Nggih alon-alon to, Pak. Niki kan nderek jenengan mungkin damel kula anu bangun. Mula lek pas bintang tamu ngono sing 75% ditabung. Kirim gene ibu, nyebu nggih bangun kamar mandi ngono kuwi. Lah ora angen nggih duwe dhuwit akeh mending nggih jajan ora leren. Mboten. Mboten pun kula klumpukne kok. Eh? Pun kula klumpukne pun kula. Alhamdulillah. Pun kula planning. Wah, planning. Ngerti planning bareng. Nggih. Ya wis, saiki nembang coba kaya apa? Nggih. Sri Huning karyane Mbah Sukron. Ayo, coba. Oleh Umi Hafifah dari Pulung Ponorogo. Ya. Sak bawane. Putri Kang Su Lestieng Warani kayak kaya api men tau kaya api lho Putri Kang Su Lestieng Warani tet. Ayo, cah cilik-cilik sing mari gayeng iki kae, men. Sri Huning Mas Tika Tuban Putri Kanjeng Sira ibu karo adikmu barang nggih sak keluarga Pak masmu ya melu nggih ngono ki sesuk no aja eman-eman aja cedhel-cedhel pake sangoni sak yuta aduh ibuke sak yuta mase karo tengah yuta ngono kuwi ora lokak malah saya kebak kowe engko kebak utang maksude utang jenengan ha iya to ana ora apa-apa dupa kok dok pang ya? Kok jenengan iki ampun ngredoni. Lah iya sing kok pikir iki panggah sopire bapak iso 50 gitu ora. Drop perang. Ayo. Dok perang kang bejana. Nunenu bebelo wirat maya yayo yayo rangi rosri huning kuku wis pinter nyengkok saiki. Dasare le radang wis mari kok. Ayo. Terus dadi musti kaning tuban. Wis mari le gerak ya Om ya. Alhamdulillah sampun, Pak. Pirang dino kowe sampean gerok ngono suara muntah? Dua bulan. Dua bulan. Padha karo mbokmu, Bu Kesi kadung gerokno ya sesasi.
Mula kuwi janjane lak bunjimu nyambut gawe lak gulu. Woro to. Nggih. Lah iku kudu dijaga. Sepira to angele nyirik panganane sepira? Gulu ki gen awet, gulu ki gen kuat. Siji kowe aja ngombe es. Nggih. Es apa wae aja diombe. Loro aja ngemut panganan sing ngemut lenga. Mudeng. Nggih. Siji aja ngombe es, loro aja mangan panganan sing ngemut lenga. Entuk ngemut ning liyane lenga. Contone. Lali ngene malah enak okay. Permen sing isis-isis ngene Mas Taslim kae enak kuwi ngono kuwi. Nggih. Entuk ngemut ning liyane lenga. Ayo. Bocah sik semono kira ngerti apa-apa. Sing ngomong sapa? Kuwi apa-apa malah mudeng bocah kuwi. Kai? Iya. Yo diaturake yo Sri Huning Mustika Tuban. Mangga Umi Hafifah. Sri Huning Mustika Tuban lampu tresna ben sabaya mati marang Raden Wiratmaya kangmu
Mbah nuwun, Nduk Umi Afifah.